Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senen Legi 24 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer migatosaken, migatosaken. Para adiyuswa, migatosaken punika bab ingkang aji. Lumantar migatosaken tuwuh sesambetan katresnan malah kepara pamratobat. Kadosta guru migatosaken para siswanipun punika kelampahan awit sih katresnanipun guru, lan bab punika ndadosaken siswa rumaos dipun gatosaken lajeng tuwuh pamratobat dados siswa ingkang sae. Mekaten ugi Gusti Allah nedahaken sih katresnan lan welas asih dhateng bangsa Israel. Gusti ngemutaken para panguwas minangka para pangin nanging boten gatosaken lampah gesangipun para umat ingkang sengsara, kesasar lan prihatos. Milanipun Yeremia 23 ayat 3 kasebataken, lah ingsun piyambak bakal ngempalake kekarene wedhus-wedhus ingsun saka ing tanah anggon ingsun biyarake lan bakal ngiring bali menyang ing pangonane maneh. Iku banjur bakal tangkar tumangkar lan wuwuh akeh. Gusti Allah boten sari. Gusti Allah nresnani umatipun sinaosa ngalami kasangsaran lan buyar. Gusti Allah karsa mitulungi umatipun Yehuda supados boten ngraosaken sengsara lan saged ngraosaken kabingahan awit dipun tresnani. Para adiyuswa, nalika kula lan panjenengan ngraosaken kasangsaran, kesasar lan prihatos, sejatosipun kita dipun gatosaken Gusti lumantar brayat kita, sederek kita lan sanesipun. Sumangga kita sarengan sami ngraosaken bilih Gusti Allah punika saestu nggatosaken lan tresnani kita sedaya. Monggo kita dados umatipun Gusti ingkang kebak caos syukur lan purun nggatosaken sederek-sederek kita sanesipun ingkang ngalami sengsara, kesasar lan prihatos ing gesangipun. Gusti Yesus paring kesagetan dhateng kita sedaya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepembut amrih kawula tansah ageng kawigatosan dhateng sesami. Awit paduka sampun tansah migatosaken kawula ing tata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken lare kawula Astama Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ingkang sampun nampi operasi jantung ing Jakarta lan dumugi sakmangke dereng sadar. Kawula pitados menawi paduka tansah makarya, paduka tansah mitulungi, tansah ngiyataken matemah serek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Bapak Indartono wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring pitulung ngiyataken malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Cibinong. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiyatan, paduka ingkang melasi, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik ingkang nembe nandhang sakit. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agnes Levi Rosa wilayah Gangsal ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Monggo Gusti Paduka ingkang ngandhi maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti Paduka ingkang tansah paring kekiatan matemah Bapak Wiharto menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing Paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsih lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sujenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Ristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Sederek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setio Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Sri Widarti, Kawula pasrahaken sederek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngaliyan. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adi yuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa, kita tutup pepanggihan kita, renungan padintenan adi yuswa, kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.